kebagian penonton cah. Ora ketang mung rong iji. Sing ning dhuwur kok cuma iki. Mosok? Iya, cuma ndekne ora gelem medun. Oh, lah wong ancene ning omahe turu kok. Oh, gak iku lho ning galengan. Ya wong, gak gendruwo ngono. Ya wong kok iku delokne wong do mengingis ketok baterainya. Coba HP-nya dibunyikan. Oh. Rumahsaku ya ora enek wong. Lah aku lho lah ya Allah. Iku ana. Lho. Endi to? Mbah. Lho. Kok malah mbah iki? Lho, iku gak wong piye? Oh jagung ya. Oh alah ya Pak. Lho tenan kok. Kowe kok ngeyel lho. Aku tiwas cilang-cilengi rumahsaku lak ana wong tenan. Lah nek sak ngertiku ya ora enek wong. Lah iku gak wong. Dudu, mbok anggap lampu kae wong to? Ya sak ngisore. Sak ngisore ku gak wong piye? Gak, Pak. Wong ngeyel aku. Oh ya wis gak wong ya ben. Nek sing sebelah mriki ki ibu-ibu jek nenggani, sebelah mriko bapak-bapak jek nenggani. Iku ibu-ibu kurang dorong rabi kabeh. Lho wong umure wis tuwa urung rabi. Ijek bocah sekolah sesuk mbogel. Dora mangkat mangkondo ameh ndelok bar dagelan ngono. Sing nek iko bapak-bapak. Ya wis matur nuwun didongakno kanggo Mas Aan sekeluarga. Muga-muga bar duwe gawe rezekine ora lokak ning tansaya kebak. Iki mergo acarane acara sunatan. Muga-muga adikku sing disunat dadi bocah sing soleh, pinter, sukses apa sing disedya iso dikabulno. Amin. Merangku mandi yo ora udan tenan. Alhamdulillah didongakno ora udan nyatane yo terang. Ya iya. Sedina suwengi terang alhamdulillah ora udan. Iki mang cara udan ngono aku mesti diamuk Rina. Lah kok diamuk perkarane apa? Lah ora mandi yo tiwas tak uncal-uncalno merang. Berarti kowe pinter nambah udan. Yo kebejan iku. Oh berarti kabejan. Yo iki gak pinter ya. Yo ora pinter yo iso ora wayah rendeng. Nek wayah rendeng gak iso. Nek ketiga yo pinter aku. Lah wong nambah udan kok isane mung wayah ketiga nek rendeng ra iso. Gak iso aku. Ayo wis suwe ora kowe tok nadyan aku yo pinter. Napa? Ketiga nambah udan rendeng ora gelem nambah. Ya akeh tunggale. Aku ketiga, keempat, kelima, keenam iku iso kabeh aku. Nek ke-1 dan kedua gak iso. Ke-8 gak iso. Gak iso aku wis nambah udan angel. Tapi ki mang
Alhamdulillah sambate anakku lanang Mas An karo anakku wedok memang tak tancep nombo sai-saisaku iki engko nek bar toprak tak uculi engko lagi udan deres ya. Ya wis muga-muga udane bar duwe gawe. Ya. Wong ancen udan iki ya diarep-arep diarep-arep kaum tani. Nek ndekne ya mah engko mbakone tak baceken. Oh iya iki dilongkas arep panen mbako ya. Iya bos mbako ora apa-apa ora ketang piye-piye wis usaha apa wae sing penting apa iso murakati kanggo sanak lan keluargane. Amin amin amin. Ora ketang piye ya Mas iki mang tamune Mas Ani luar biasa banyu mili. Tamune jos bawa wengi awan kewebet Tenan aku ora mikir mbayangno. Sepeda motor mulai kok kene nganti pucuk dhuwur kono. Walalala. Wakeh. Loro. Mong loro. Loro. Lho tamu sakmono akeh kok mong loro. Sepeda motor wedok karo lanang ngono ora ana sepeda motor banci. Alah ngomong tak kira toh mong loro tok. Tan mongko aku ngingeti sepeda walah iki mang wayah taman metu. Walah pewedah sakmono akeh. Ning yo himbuan kanggo dulur-dulur. Sapa ngerti nadyan kene sepi penonton iki sing mirsani streaming jakeh. Do hati-hati do setiti yen nonton pagelaran mergo jamane saiki jaman ngrekasake, Pak. Kok iso? Oh iya, saiki akeh pengangguran. Lah dampake akeh pencurian sepeda motor. Bola bali to nek ana ketoprak sepeda do ilang. Iya. Kadang ilang siji, ilang loro. Aja meneh kok pedah kanca syutinge wis kena musibah sing streaming mau. HP-ne ilang. Bayangke. Oh gak ilang. Sak HP dijupuk apa meneh sepeda. Lah iki lho. Keri ku. Ning kerine mbah nanti gak roh. Ilang mesake mulane tak himbo ya nyuwun sewu ora tan bedane kaya desane awak dhewe to saiki ya alhamdulillah wis aman semenjak sampean diangkat dadi hansip dadi security saiki desane awak dhewe aman nyuwun sewu Pak Bu mbiyen anggere ana ketoprak desaku pedah ilang loro ana pengajian sepeda hilang 3 melekan bayi ilang melekan bayi kuwi lho sepeda hilang mergo desane banget ora amane mboke bayi lah melok ilang ning alhamdulillah sak joke kuwi diangkat security aman iya aku melu seneng wong malinge traya aku wakekane kuwi iso tak runga-rungokno as aku mbok junjung malah barbarane aku lho malinge jebule kowe iki mentolo maling sepeda lha kene ya Allah Gusti. Lah potongan iki lho wong mangan kayane maling ya inuke kok geger ra umum. Ngono sing kondo malinge aku iku sapa? Lah terus aku iku gak maling. Lah apa kuwi jenenge? Ceritane iku aku linggih nyekeli setang. Lah roroh kok montore mlaku dhewe. Ya wis tak pek. Dah lah iki ya tunggale kok iso. Lah nek aku ijek mending kowe gak roh kasuse Sariman. Lah nek kasusnya Sariman iki. Sariman ndek kanane tak tajak mlaku-mlaku. Iya. Lah jebule iku dicegat karo polisi, karo Hansip, karo Pak Indi. Lah kok dicegat? Aku yo tekok, wonten apa Pak? Nyolong sapi. Lho, Sariman? Sariman kok nyolong sapi, Pak. Wong Sarimane roh cempe, roh pedet wedi aku ngono. Mosok iya? Jajali engko takoki wonge. Endi wonge? Kowe kok iso nyolong sapi ku ceritane piye man aku ngono yo bingung aku ngrasakno ndeke. Jajal engko tak tekonane. Lah, kok iso nyolong sapi iki? Ceritane piye? Mbok menawa engko iso dekne iso curhat. Lah iki lho panjang umur dirasani lagi teko. Urusan mang. Walah kowe wis ora. Urusan mang piye? Iki nek dulurno urusan malah mbok tinggal lunga jagongan karo roke mok. Lah aku yo wedi aman wong kono terus ana polisi ana barang dengah do teko kabeh ana perangkat desa jare kowe nyolong sapi. Aku disalahno yo mok. Lah kok iso? Lah wong aku yo ora apa jenenge ora nglakoni nyolong sapi yo. Lho nyatane man sapine sapa wong guri omah ilang siji ngono kok. Ilang iku gak salahku. Lho, hari ini ana sing ngerti sing jikuk kowe leh man. Iya, tapi aku gak rumangsa njukuk.
Lah terus kok iku ceritane piye? Lere-lere piye kok sampe sapine wong mburi omah ilang jare kowe sing jipuk. Delala aku dak mlaku ning mburi omah. Terus aku tak tinggal kae. Tinggal aku tak terus lunga ning mburi omah. Ya. Delala ono tampar nglewer. Terus Tak geret. Yo raro nek tampar iku mung katutan sapi tak ngono. lah terus Wis tak go muleh tak dol ora salah aku nemu tampar kok. Sapine melu dhewe yo. dadi kowe mlaku-mlaku ana tampar nyaruk sikil mbok cekel. Tak cekel. Bareng mbok cekel mbok gawa Tak mlaku. go muleh. Jebule nggurine ana. Sapine. Iku yo padha kae maling. Lah aku ora nyolong kok, Dor. Wong aku nemu tampar kok. Mas. Kok salahno Pak Polisi aku ya mah. Sariman sing ganteng dhewe iku jenenge sampean yo nyolong. Aku ki repot uripku kok, Dor, Kim. Lah kok repot yo titipno. Maksudnya kowe iku melu mikir awakku iki lho. Ora buta mikir bojo kowe kemeng mbok kon mikir awakmu. Lah wong mikir awakku dhewe pegel kok mikir kowe to, Man. Rasakno go nasibku ku rasane. Sego pecel ijek enak, sego mie ijek enak mbok kon ngrasakno kowe. Preya. Aku ki lakonku kok ngene. Lho, lakone mana? Bar aku dicekel polisi. Iya. Wis ngerti nek aku ora salah aku mulih. Terus Lah kok malah bojoku ilang genti, Dor iki terus piye? Wis ana mesesasi ra mulih, Dor. bojomu Bojoku ilang, Dor. Lah wong bojo elek ilang ngono barno tak wis Elek ilang piye? golek neh. Jinuk Lho, ijek ini oleh saiki bojo ilang kok ijek. Alah, mbok golek ilang apa, mbok nggo apa jajal tak Yo nek. karepe tak jak mulih neh ngono lho, Dor. Lah terus mbok golek ning gone maratuamu. Wis ora ana. Ning gone dulur-dulure. Gak ana. Mbok takokno kiwa tengene. Alah tanggaku melu goleki kok. Oh, irang-pirang nek wong pura umum goleki ora ketemu kabeh. Iku gak ono sinyale bebel njajal miskol. Wis kalau apa wong ora HP ora duwe kok maca ora iso bojoku kok. Wong Iya, bojoku iya. dhisik ku takon sekolah ya malah Siarno masjid. malah mati apa piye? Muga mati. Lambemu lho kok senyaro masjid iki piye Mas iki? Maksudnya ya Ngawur. disiarno ora perkara mati. Lah apa? Pengumuman telah hilang bojone Sariman ngono. Lambemu iku ora padha disano mati. Lah terus Dan delok yo perkarane sepele. Jane perkarane apa? Perkarane iki sepele kok, Kim. Perkarane. Kakek name bank. Lu bojoku iso ilangi piye? Padahal pegawai bank melu goleki lho, itu ora kecekel kok. Yung bang golek iya perkara golek utange ben disaur kok. Bang sapa ae? Ya bang titil, bang plecet, bang setan, pirang-pirang ngantek Senin ngantek Setu kok, Dor. Lho bojoku iso ilang sesasi perkara bano iku mau lendor. Jebule ilangi perkara ngindari bang. Mbok menawa ngantek iki minggat tok. Bange ku Senin ngantek Setu. kaya cah sekolahe nek minggu Prei prei. ngomulane kok pegawai bank lho melu golek ngantek nek ketemu saking pintere nek delik. Dadi bang iki golek melok golek bojom. Ayo. Asline pegawai bank iku gak melok golek bojoman. Lha mesake aku Yo ora. Lah Yo perkara- perkarane nek ora ana bojom ora kesaur. Bocah edan. Aku ban aku lek colongan sapimu tak go nyauri iku lho penting. Barang ngono, Man. Sampean sampean lak kondo. Jarene bojone sampean kan iki rupane elek. Iya. ta? Heeh. Ning aku tak takon. Iya piye. Ngono ku nek karo kowe ya gemati, Man. Kematine ra umum nek ngono lah elek lah. Lah kowe ya gemati karo bojomu. Ya kemati. Ya tau mbok tukokno pakaian, rok apa-apa ngono. Ya wis tau tak tukokno. Wong bojo ora nrimakno Kok ora nrimakno piye lan, Dor? Ora nrimakno pemerintah. Bojo dalan rata mlakune yo ngene gegere ra umum. Man. Jare sopan ya jebule bungkuk lah. Ya kon njupuk jungkas ning lemari ya ndi ae. Iku ki ora ngenyek pemerintah. Lah Pancen makune pincang ngono. Ora apa-apa, Man. Syukuri. Tak syukuri. Nadyan mlakune pincang sampean wis tak takoni. Iya. Jarine gemati karo sampean. Iya. Sampean semono uga ya gemati karo bojone sampean. Iya kaya putrane Mas sapa lali neh aku mau. Mas Aan. Mas Mas Aan. Ya ngene iki gemati kenyataane kaya malam hari ini. Heeh. Dedaupan yo ngantek disobyo-sobyo. Dedaupan untung kono. Ya lali aku. Iki sunate bagus ya Dedaupan. dedaupan. Elengku dedaupan sunatan. Sorry Mas Nanang. An Cakepnya keliru. potong bayaran an. Wis tak bon nek dingin tak tarsi wis. Mainan mati. Dedaupan. Dadi bayaranmu wis beban, wis beban. Tarsi melati dongakno mantene sak. Kok mantan. Mantan Sing sunat. Sing sunat. sing sunat. Ya sing dadi bocah sing migunani tumrap lusuran bangsa. Ya. Kayak ngono le. Ya. Wong tuwa lan agama.
Iku dongam kanggo Bagus. Bagus. Lah ya nek dongam mandi lah apa kok ndongakno Bagus. Anak merah karo-karuan parah. Andani kok tekan anakku ya Lah ndara. Lah mulane wong anak merah bener kok iso ndongakno Bagus. Bagus karuan wis anak didike panjenengane Mas Aan karo Mbak Ina lho. Wah, anakku wis tenan apa ning anak-anakku jek nemen anake Rokim. Kok iso? Rokim malah greget no. Oh, jangan. Tak critani. Iya. Dek meneng Pak Barek. Iya. Wah, anake iku lho. Ruwet e ra omong. Kok iso? Wah, aku ndelah ning alon Juwono. Mak sliwer aku sepeda motoran. Terus Anakmu lanang? Iya. Sing ganteng bocahe. Iya. Lho kok iso mubeng ngombe. Aku nak melu gregeten aku sebagai temanmu. Oh iya. Aku mbok anggap lek. Kok rambut kandhani to, Mas? Wis tak kandhani Kim, motor tak jegrek. Aneh Rokim kowe. Loh, Om Sariman. Ngopo ngene iki? Monggo Om. Niki do hubung-hubungan. Ya Allah Gusti kowe iki generasi penerus bangsa Indonesia Raya mbok rusak kanthi minuman kerasku. Tak amuk Kim. Dadi anakku mbok amuk. Tak amuk. Matur nuwun yo, Man. Tek meneng mangene lho anake ruwete ra. Kowe minangka dulurku, aku ora bakal ngamuk nek anakku mbok nesoni. Mergo anakku wis kurang ajar wani ngombe. Yo ngisini-sini wong tua. Kowe kok wani ngombe ngene iki piye maksudem ngono? Malah mlete. Aku ditawani. Piye? Monggo Om Sariman sak gelas lho. Ngisini-sini aku. Kowe ditawani. Yo mono. Lah aku sebagai wong tua lek tawani ngombe yo mono. Apik maneh. Lho, piye? Memberi contoh anak kecil yang baik. Kowe ditawani ngombe anakku kowe moh. Yo moh. Lah kok moh gene yo? Lah aku tuwakono wis mendem kok. Ndek wis daerah aku yo mah lek. Dadi kowe dhewe wis mendem. Tlok. Wong edan niku iso. Mulane aja ngantek ditiru masalah kaya ngene iki ya putrane Mas Anang, muga-muga ya Mas Aan. Mas Aan. Mas Aan. Anas. Pokoknya sehat selalu Mas. Amin. Dadi bocah sing berbakti. Lelekan iki ya kowe dhewe rino wengi diparingi padang jinglang. Alhamdulillah. Biasane ngene iki udan kenyataane ya wah luar biasa. Kowe gak roh piye ki wa tengen udan dhuwur. Udan kan. Lho. Ya piye kok iso. Daerah mengidul nganti randu gunting. Walah bau banyu iso ambrak-ambrangan ngono. Embunge iku banyu ra umum. Suwe nek embung ora mbok ceguri ngono lho. Dirungokno tenanan. Lah kowe ngalor rek segara nek arep mbok ceguri. Wong kok Dirungokno tenan tenan man aku terus moro ngetan ning Sudo lho. Iya. Walah embung Sudo barang. Sudo. Walah banyu iso ngono man. Kowe ora ngalor ae. Ning ndi? Oh segara. Ndasem celupno. Lah wong jenenge embung ancen banyune ya akeh. Kowe tak omong. Awake dhewe santake. Yo ke Ngantek pajar lho. ngantek Ken. pajar. Ayo Ora apa-apa ngetuke hiburan Dik. momongane. Gomelean. Hiburan gomelean. Masaan, lagune apa? Ayo. Ngantek pajar iki metu terus wae. Man. Tresno Waranggono. Kalikota. Lali. Ya, Mulane ora tau nyanyi wong lali. ana wedoke. Ora ngono tapi termasuk sampean iki kreatif lho Pak Sariman. Kreatif panjenengan. Bisa nyiptakno lagu. He sembarang dengah. Nek kon baleni lali. Lah Ning aku mau kalah karo kowe. Oh iya. Kowe nyiptakno lagu apa sembarang dengah. Tak pamerno lagu ciptaanku dhewe. Apa iku Mas? Lho elek-elek dagelan iso nyiptakno lagu Oh, lho. harus penting. Nandang loro. Campur sari ciptaanku dhewe. Iya iku. Lho, iya nyontol. Nandang loro. kowe iso nyiptakno lagu. Kowe iso Kene nyiptakno iso lagu. Aku ya wis iso nyiptakno. Apa? Anak. Alah, suwe. Lah aku tak yo iso padha karo Rokin. Lah wong nyiptakno anak dipamerno. Aku ya iso nyiptakno anak. Aku nek lagu Trimo Jawa ya kecil aku lho lagu Inggris. Lagu sing lagi ameh tak tenarno. Apa iku? Lagu Inggris kowe lagu apa? Nandang loro. Jawa kowe lagu apa? Sembarang dengah ramu meti lagu bahasa Inggris. Apa iku? Kata-katane piye? I song love you. Wih, lagune. Musike je berarti. Lagune Tommy J Pisah iku mesti. Tommy J Pisah untung kono. Lagune Rono Karno. Ora rene. Oh, lagu I song love you. I song love you. Lagu tak ciptakno dhewe nalika aku ning gone Thailand. Jajal lagune piye? Musike rock Mas. Duk cek, duk cek, duk cek, duk cek, duk cek. Lah ngono. Dudung tang tak dudung tang tak.
usah kesusu. Ayo mikir tak rewangi tukang parkir ning kayane mung trimo mampir. Yo, I shall love you. I shall love you. Yeah, I shall love you. I shall live. Kowe percaya nek lagu iki lagu anu Kok sing kering kok Cina kok ngliwet sing kering. nek sak ngerti ku lagu iki ya iso ngliwet Kaya padha iso ngliwet. Ora dungu kok. Iso Dungokno. I song love you. I iki saya song menyanyi love you. Cintaku hanya untuk kamu dadi laguku mung kanggo kowe. I song love you. Wis lagu sembarang dengah piye iso ta ora jajal. Iki ana ngliwete barang ya. Lah iya kok ono ngliwete barang wah iki genah nek lagu kocar kacir iki ora cara didol ning gone produser gak masuk. Aja dol ning produser. Dol ning gone taman Aku ya kartini. iso. Ayo jajal. Lagumu man. Dom opsal. Don opsal. Aku ya Inggris padha. Oke man. Oke. Dom Musiknya apa? Rock. Kulot, androk. Dasar. Dom Musiknya opsal. apa nih man? 1, 2, 3, yo. aja apa iku mah lagu man Don Porsal. Insyaallah lagu terbaru iki mau tak ciptano karo Arum iki mau tapi lagi dadi. Don Sari. Oh alah man. Lah iki yo ngawur ana iso ngliwet tok tekan. Apa mau ablayu? Tanya juga. Aku tiwan dredet tiwas seneng ya. Apa lagi ndelok musike wae. Inggris. Ana DJ-ne ana pope. Mesti apik opsal. Gondong-gondong apa salah. Dikai lagu sing apik dadi apik. Ayo. Lagu sing apik. Ayo lagu sing Lah apik. iya nandang loro ciptaan. Oke, ciptaanmu gede. Tiwas sewenang lho man aku. Dah. Kali sesuk tak garape karo semprol. Masamu. Kono ora di padha tak protes. Sing apal repe ndekne aku gak. Oke Mas, monggo. Ada nandang loro koleksi dari Cipta. saya sendiri. Kita wis akeh. Kita persembahkan untuk segenap tamu undangan, semoga bisa Jawater, menghibur. Dan alhamdulillah nalika mbiyen gawe video klip penyanyine saiki wis terkenal. Sapa? Sukses untuk Divarina Adila. Oh, Mbak Divarina. Biyen Deparina iku demenan kowe. Cakemem. Oso demenamu sapa? Deparina lak bakul gemblong wineng. Ngedan iku. Iku ora Divarina. Divarina. Oh, Divarina. Divarina. Oh, Mbak Divarina Indra. Oke. Terbaik untuk ada. Nanda Loro. Pronto bersama Rocking Sun Jaya. WM Audio. Oke. Lho yo seneng dhuwur lho.
Biang Loro spesial. Anu mau sunane kan ana ceweke. Iya waranggono. Ceweke wis gak ana. Dijoli ya. Iya. Dijoli sing single ya, oke? Siap. Apa sing single man? Mbok ijoli apa? Ijoli apa sembarang dengan ning jero sik napa, Mang? Barang sembarang dene. Ijo eling piye, Gus? Sembarang di. Lali aku. Lagu sembarang. Dijoli sing single. Nah. Anu Mas Aan apa Mas lagune Mas? Iki Mas Rokim, Mas Rokim. Manut nggih. Sing penting gayeng nggih. Oke, Manut siap. Mas Rokim. Ayo Mas Rokim. Oke. Satu tembang kita persembahkan kembali spesial untuk Mas Aan. Mas Aan dan keluarga. Diaturi campur sari meneh apa dangdut ya? Manut. Campur sari ya, campur sari. Lilo, lilo. Wah, Lilo. Lagu Lilo iki pancen enak. Lilo. Lilo. Pancen lagi ngetren. Tresnaku tulus kang suci rambut Joko malah mbok blenjani. Oke coy bersama Wahyu Manggolo. Get wong. Saya pacar saya keras. Panjak ayo keras, tukang pacar. Hei. Hei. Katresna butuh wong ayu. Ora nyono babar pisan. Kedadyane kaya mangkene wong ayu.
wani kepalangi lawan aku sapa kowe? Lho, aku Jarwo. Hah? Sapa? Sesek kok ana Jarwo barang iku? Aku sing dadi satpam kepatian. Satpam ning kepatian. Yo, Oh, dadi kewajibanmu jaga regol. jaga regol. Bukan regol kae. Lah napa? Aku pengen bali. Yutang kono. Ayo mulai. Kancamu kae. Sing paling kamu buka kok. Man, omongi. Lah iki sapa meneh iki kok teko iki? Ke matamu. Ayo, Man. Ojo trap-trap, pucat-pucat iki dumo nang arepku. Rada ndangak yen ngomong. Nek sawang karo kancamu kuwi lho beda, kuwi lho kaya teko. Pancen Teko apa? Son aktif. Pancen aku sing kapin iki ono ing papan iki. Banjur kowe saklon sapa ki sana? Ojo mbok kira kita mbok karo Diko. Mergo kowe mapan ning Mane nek condong mapan kene. Ah, saiki nek manggon ning kono. Jaman keprok kowe. Papan kono. Nah, ya mula saka kuwi. Kowe manggon papan kono. Oke. Ya. Ayo mau bali. Bali. Ora nduk. Ora entuk iki. Entuk aku wis kondo karo kowe matumpo-tumpi-tumpu nduk. Sing tumpukan iki apa? Maksudmu damen apa piye kok tumpukan? Aku bola-bali kondo kelawan. Iki. Apa wae gak entuk mlebu. Sebab Nek ora nggo tapak asmuning Tapak paluning pan. Andi sisane lali aku mau. Nggo tapak asmuning dropat. teko ren tak wong. Oke, piye kir jinggir? Kok cingkir Lah ngene aku teko. Kowe iki ora ngerti aku. Ya ora roh lagi ro iki. Lah mula saka kuwi tak duduhne, Nggih. tak wene ngerti. Oke. Dimen gamblang lan wijang kowe nampa. Mergo lagi srawu sepisan iki. Serunge. Oke. Den Mase Layang Seto, Silae. Den Mase Layang Kumitir, putra Ramapati Lugender ana ing kepatian Mojopahit. Mustahil. Mustahil ya? Mustajab sauri Anda. Ora cetha kok. Aku ora percaya putrane Ndropati lo gender ono kowe kabeh. Mergo Sarwo. kepercayaanku, Kepercayaanmu piye? Keyakinan. keyakinanku mung siji. Putrane Drupadi lo gede. Anjas Moroto. Tak omongi. Poteko. Ya kir jinggir. Putra ana ing kepatiane tenane telu. Sepisan Kang Mbok Anjasmara iku sing nomor 1. Kang nomor 2 Den Mase Layang Seto. Sing pungkasan Den Mase Layang Kumitir. Nah, Berarti iku mau. Ing miturut pangabaran malah ora mung telu. lho, Apa? Lho, posisi. Anjas Moro layang seto layang kumitir layang sapi. Kowe kuwi sapine. Ya njrutuk weteng. Oh, malah ngecek. Ora iso. Apa? Ora iso. Ora iso. Yen kira-kira tandake wong saklorone. Tapekso aku. Kepara aduh. Aku ora ijen ning aku duwe. Duwe apa? Duwe apa? Duwe utang. Bontang. Nah, wis tak kira Limang dina wis duwe bon. Dadi aku Kok kowe ra isin? ya ora wis isen ora duwe aku. Ayo. Aku iki duwe ketua. Duh. Ketua apa? Kok ketua ponaan? Warane mogol iki. Mau lapor ketua. Sing nguasani daerah kene sing kuwasa njaga kene iji. Iki lho ngene ngono. Sing nguasai daerah kene iki Ramapati Lugender. Ora iso. Kok ora iso iku? Nek wektu sing njaga paregolan ngajeng mung siji. Lho, Para gulan ngajeng. Paregolan ngajeng iki lho. Ngarep lho. Kata-katamu kok angel men to, Man? Wis gak usah gantung. Imbangi-imbangi kowe ya. Kuwi kok angel. Bingung perkara iki. Omongan karo wong ora menungso ki angel. Kowe ngene aku ora menungso. Ora menungso. Tak genang sik iki. Genah ke piye? Genah ke piye? Genang. Kowe mau ngaku nek layang seto. Seto. Berarti layang Kumitir. kumitir. Berarti kowe kumitir. Kowe. Setane. Lah ya ora setan iku. Termasuk rombongan setan. Den Mas Layang Seto. Sing komplit. Lah ya kowe kumitire, kowe setan. Lah, setan kepare iki lho Dono. Oh, ngono ya. Kowe rada dawa to iki. Ya. Dadi setane kaya ndi, Man? Tak omongi. Lali ya, kartatone mau lali. Kowe tak kene keri ya. Iso eling tema iki. Lah jane mau ngarep kleru. Oh, jadi lali kowe. Ah eling mau lho metu. Kamu engko tema lawas. Ayo. Lah ini lagi. Iki Pancen kowe ra gelem bali ngono, Man. Coba di amnesia tapi ya kok lalinan saiki. Es. Yen kowe ra gelem bali, sumikir. Nah, ora iso. Piye? Lho, Kok undang? undang, Man. Suwe. Ah, rek, ini. Oh, nanti. Oh, Sabtu Palon. Oh iya. Wonten perkais menapa? Bocah saklon iki ra kena tindakake. Lajeng kersanipun. Mbok kon ndek sepiro? Kok kon ndake mbok ndakno sepiro ae? Maksudku tak pengen. Pengen ngopo? Patian.
Mergo iki aku putrane Rama Patih lho gendek kamu. Romo Patih. Kan bener. Romo Patih ngundangmu. Paman Patih lho gendek kamu kok putrane mung siji. Kula suwun kanthi sanget matur sampean monggo. Sampean kedah emutan. Hei minyak telon. Lho kanthi nela kowe minyak kampak. Minyak telur. Jenengmu sapa mau? Aku. Sabdo Kalono iki. Kita ae. Bae kudu karo kowe. Wis sabdo Telon kalon. apa? Kowe arep nepura kena nek tak eling ora gelem iki lho. Mergo sing kuwasa ning paregolane mung Damarulan. Oh, dadi iki Damarulan. Iki pimpinanku Pangarsamu. ketua keamanan. Nanging kok kula ajri. Aja wedi lho. Sampean mawon. Ora iso mergo aku mlebu wong tuwa tenagaku. Ora mengantos kabeh terus. Aku nek dhewe awak pas nyampe. Kok ngandang ya kok. Nggih nyuwun pangapunten saderengipun. Mboten ateges kula menika tambuh dumateng panjenengan. Ya. Mapan sepisan kula pinanggih dumateng panjenengan paring asma sinten? Layang Kumitir, Layang Seto, putra oleh kepatian, putrane Rama Patih Lugender. Bali takon sapa? Kula pun Damarulan. Damar Wulan. Abdi enggal wonten ing pepatihan. Oh, dadi kowe abdi anyar ana ing kepatihan. Kados Damar Wulan. Aku njaluk tulung kelawan kuwi. Ewon dene sabdo Kalana genggong. Kae ora gelem buka regol. Awangko aku pengen bali ana ing kepatihan. Saiki aku tinemu kelawan kuwi. Aku wis kandha bloko lamun to aku putrane Rama Patih Lugender. Aku njaluk tulung ayo. Regol kae dibuka supaya aku pengen bali ana ing dalem. nalika semanten Gusti Patih Lugender mitungkas dumateng kula. Sok sinten kemawon boten dipun keparengaken lumebet wonten ing pepatihan menawi boten ngagem tapak asmanipun. Mila kanthi menika kula nyuwun tapak asmanipun Gusti Patih Lugender. Apa ya ana tinane putrane dhewe kok dadak nganggo tapak asma? Pangapunten ingkang kathah. Kula niki dereng pitados. Mbok bilih panjenengan pinangka putranipun Gusti Patih Lugender. Yen kaya ngono kowe meksa kepengin ngerti tapak asmane Kanjeng Rama Patih Lugender. Pinangka dados kewajiban. Ya kuwi tapak asmane. Menawi kados ngaten kula nggih wani. Sarengan gak Mas? Pecah Ya, ya. Sampeyan ajeng nanti. Lu nulungi dan masalah yang seto layang kumitir. Dumasih layang seto yo nek kok penjahat. Lah kok Penjahat. mbok tulungi. Kuwi anakku calon ratu, calon patih. Mriki tak omongi. Iki kene. Wong kandhanane kok angel ora umum. Niki jarene calon ratu, calon patih. Calon patih. Yo nek niki musuh, sampean iki aja angger-angger lho. Kok ngono? Iso piye? Lah sampean mbok umbanan niki mboten gadah tapak asmane sampean kok. Dadi perkara anakku anak. Kowe iki yo ngono. Lah kok ngono? Ora kajen patih kalau kon dadi tunggu maregolan. Maksudnya niku kula kok nyekeli jeplakane regol. Ora ngajeni karo patih sing minulya. Sampean iki sing nek kepengin tak ajeni sampean iki aja mencla-menclik. Iki sapa? Lho iki saklor iki putraku. Krungu apa ora? Ngerti, Pra? Sik ah. Putrane sampean iki dak mok siji Anjasmara. Anjasmara. Aku yo go putrane Rama Patih Lugender. Iki yo anakku sakloron iki. Tapi kan ora kandha Kan, nek kan. anak lanang. Oh iya ya. Apa niku pripun? Perkara niki mau apa anakku kok mbok cempalani? Sampean duwe aturan. Sapa wae sapa sing arep mlebu ning kepatihan nek tanpa nganggo tapak asmane Patih Lugender ora entuk. Cah loro iki mboten duwe tapak asma. Pripun? Salah kowe, bener kowe. Ya kok saged? Lah iya. Kok saged pripun? Mergo kowe ora nggawa tapak asmane Rama. Oh, nyuwun sewu. Kula niku putrane sinten? Yo anakku. Menawi kula badhe wangsul wonten ing pidaleman kepatihan. Napa kedah nyuwun tapak asma panjenengan kuwi? Monggo menawi tiyang sanes. Kula niku putra panjenengan jane. Oh iya ya to. Ampeh. Nek ngono bener kowe kleru kowe lah. Wong iki kaluwarga ya anakku.
arep bali nang omah-omahe dhewe kok ora entuk. Nanging putun dalem sewu saderengipun. Kula niki dereng ngertos. Mbok bilih layang seta dalang kumitir. Pinangka putranipun panjenengan menawi mengsah saking Blambangan. Kapara badhe nyidra yuswa panjenengan kados pundi. Iya bener kowe. Kleru Luput kula meleh. Sekawet panjenengan sampun mireng piyambak aturipun Kang Mas Layang Seta. Kula putra wonten ing kepatihan. Menawi panjenengan paring perintah kalian Damar Wulan, kedahipun panjenengan matur. Bilih Layang Seta lan kumitir kuwi putraku. Iya ya, Den. Mongko kleru kok. Kowe iki anakku. Lah Yo nggih. tetep tak benerno. Mergo perkara iki perkaramu. Ya nggih. Damar Wulan tak pasrahke kan Seta lan kumitir. Rahayune kok namung kula. Menawi wonten utusan saking Mojopahit saking Sedalem Sang Juta Ratu Kencana Wunggu. Napa mbeto tapak asa panjenengan dipun jotosi Damar Wulan sabda palenaya genggong ingkang nampi dukan pidana niku panjenengan. Sing nampa pidana Rama, Angge. palungguhane bakal Copot. Damar Wulan mboten pecus dadi jaga regol. Ganti mawon. Kepiye? Dilorot tukang arit juru damel. Cocok rek. Nggih. Ngeretno paham. Wakek ane. Lah wong aku pakmu anggap sapi ngono kok piye ora Tukang ngarit ngerit nopo ora Ngerekne jaran 45 lanang sing 3 wedok. Pira? 45 iku lanang jaran lanang. Sing 3 jaran wedok. Berarti 48. mati sitok ndengane 49. Iya ndek wingi mati siji. Mergo kowe kok ombene apotas. Ora. Apa? Dinggo tedun wong iki lho. Ah, semane sago apa ora? Sago. Ana syarate. Sak- Bose Apa, Nek? jero syarate. Syarate apa? 48 mau ana syarate. Syarate Aja lemu-lemu, aja kuru-kuru. kok ngono? Yen lemu ora kuat mlayu, Lah nek kuru cepet mati. Sago ta ora? krungu ta ora? piye? Gelem. Ya wis, tak sagui. Udah. Ning ono syarate. Aku syarat. Yo piye nah? Padha-padha. Lete kowe iki. BPKB. Wong KTP. tukang ngaret aku duwe syarat. Fotokopi sirahe Pak Amil. Saka rumah sakit. Syarate ono. Apa? Dungono sampean seksine yo. Kowe kandha nek mbok kon ngeritno jaran 48. Iya. Nek lemu ora iso mlayu, nek kuru mesti mati. Cepet mati. Delalah, olehku ngarit wis akeh. Tak pakakno jaran sukete ijeh. Ora. Turah. Iya. Sabanjure. Umpama syarat iki terus tak pakakno paham ngono piye? Matuk. Lho, matuk. Oh, kowe kok ngajeni aku. Padak iki. Saiki. Ayo kono budale. Mo. Ora kuatos. Bae kamarulan niku mboten pecus anggere kok nambah damel. Banjur kamu kok piye to? Bareng badhe kula Ngalapati lho. Oh, kaya ngono. Nggih. Semaning ayu Anjasmara. Kakak Damar. Boten pantes menawi panjenengan papan wonten ing pagedukan. Kene yo Kakak Damar. Nganti aku sumusang sampe nang pagedukan iki, mergo pancen ana wigati sing bakal tak bakake karo sampeyan. Kak. Monggo paring dawuh dumateng ingkang abdi semaning. Aku tresno karo sampeyan Kakak Damar. Estu. Lahir terus sing Kula nggih tresno. Apa? Panjenengan menika mboten pantes saged-saged kaliyan gedibal 17 menika. Yo kene yen to aku cedhak karo Kakak Damar Ulan. Menapa Boten boten timbang. panjenengan caket kaliyan Kamarulan. Ngene yo Di, kowe tak wenehi ngerti. Apa sebabe nganti kanggo iki cedhak karo Damar Ulan? Mergo iki dina kanggo lan Kakak Damar Ulan iku ana sambungan tresno. Malah dipun murungaken kemawon. Ora bisa. Menawi sedaya kula wau kadenan kalian Kanjeng Rama, mangkenipun panjenengan nampi duka. Ora bisa. Mergo kanggo wis kebaca tresno lan Kakang Damar Ulan. Kersa misaken mboten. Betul Ora iso. bisa. Oh, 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 oh. Oh, Ben. Ya Allah. Wong tuwa lagi layah-layah kok mau larak-larak. Sedaya kula awit saking Kang Mbok Anjasmara. Putra panjenengan.
caket kalian Damar Wulan gedibal 29. Jas, Ki dawuh Rama. apa bener kandhane kadangmu yen kowe cedhak lawan Damar Wulan? Ki menika leres Rama. Oh alah, Jas. Kowe iki anak wedok sing tak domo-domo, tak kudang-kudang, karepku ben bisa nyuwargakno wong tuwa. Jebul ora ngirim botok mah ngirim tawak karo Rama. Nanging Rama, kula menika sampun kebaca tresna kalian Kakang Damar Wulan. Pramila kula nyuwun lilah dalem piye Rama? Mengko dhisik Damar Wulan kuwi sapa? Damar Wulan ki abdi gedibal 29 ning kepatihan. Umpama kok kelakon kowe dadi bojone Damar Wulan, kaya ngopo isine wong tuwa? Nyun sewu Ki Rama. Jeneng tresna menika wuta, boten mawas pangkat derajat bondo lan donya. Wong ati sing dadi pawitane. Mengko mau pawaten Rama. Sampun tresna Mau kalian. pawaten Rama. Pawaten. Bocah wedok nek wis wayahe yo ngene iki, Nduk. Napa-napa? Boten napa-napa. Ingkang kula lepataken menika Damar Wulan. Sampun wani tresna kalian Kang Mbok Anjasmara sami kemawon ngalap kegaduhanipun Bathara. Damar Wulan luput. Damar Wulan kleru. Lebetken pakunjaran kemawon. Kok wong luput kudune Pakunjaran mawon. oke pakunjaran. Oke. Ayo, Pakunjaran. Kok dhisik ya. Nyun sewu Ki Rama. Menawi Kakang Damar Wulan menika badhe dipun lebetake pakunjaran, kula ugi dipun lebetake pakunjaran jalaran menapa? Ingkang miwiti tresna menika kula Rama. Boten napa-napa. Boten napa-napa. Ora apa-apa piye? Nggih. Monggo dilebokke pagunjaran kok wong loro. Iku ora mlebu pagunjaran. Ngangge. Mlebu hotel. Ngangge sarana. Seranane piye? Menawi Kang Mbok Anjasmara kepengin dipun lebetaken pakunjaran kan benten Damar Wulan nanging sane benten Kang Mbok Anjasmara sel kalih. Damar Wulan sel 149. Coba nek Kedaipun ngaten. Ya ora bisa. Bisa pripun? Kudune aku lan Kakang Damar Wulan ki ya sak kamar. Sak kamar. cocok piye? Sampeyan mboten rumangsa mantu ning ujug-ujug duwe putu. Niku Metu wong telu. tumindahe Kang Mbok Anjasmara kajeng ngaten. Mboten get lebutke paduku jalan kemawon. Yen kaya ngono den. Ayo, pokoke. Rasa dadak kowe lan kuwi. Aku tak mlebu dhewe. Kang Mbok Anjasmara niku mlebu. Oh, Nggih. Pun. Jebul Kang Mbokmu wis pinter nglebokno. Blang. Lah niki pripun prayogan? Wis ora usah dipikir perkara Damar Wulan. Sapa jenengan? Sesuk-esuk Majapahit iki nganake pisanan aku. Nggih. Dandan sing bagus, dandan sing galak. Monggo kula Aman. Monggo kula dherekaken. Sang duwit ora. Malah tiwas kleresan. Damar Sasongko menika anak mantu. Ngestaken dawuh. Damar Wulan. Paring Sira wis nampa nawala sing ngersane Sang Jewita Ratu ateges tentrem lan orane praja Majapahit gumantung sliramu. nyuwun pamit tambahing pangestu. Paman Lokiter, Kepiye, Tar? sing dipercaya Damar Wulan sakniki dirembug amrih apike pripun
anak-anake. Hei, mula beri sampean. Sampeyan niku tiyang sepuh, saged kangge tulus. Tote-tote lan opo tonyol-tonyolke damar kula dipelarapke pendopo aku wajib. Iki ora usah nesu. Lho kedahipun pripun mboten nesu niku? Iki malah penak kowe sak kloron. Kok saged? Sampeyan niku pripun? Mengko yen kelakon damarulan campuh rang-rang menak jinggo. Nggih. Menak jinggo kok kalah. Mesti damarulan nggawa tandha bukti disuwan kene Mojopahit. Nggih kedahe ngaten. Lah mengko dicegat dalan carane damarulan. Damarulan. Katingan to. Masuk. Iya. Diajak piyeng ah. Sing kula kanggo kene sliramu sing dadi pasisi. Sapa wong sing bisa ngulari aku lan sliramu ana ing Taman Sari Porolinggo iki. Yen wadon bakal tak aku sedulur Sinara Wedi. Yen kangkung bakal tak critani dia. Aku sing bakal ngusahi ngono. Kena teges kula tambo kali panjenengan. Nanging tembe kemawon sepindah kula ketemu kali panjenengan. Estunipun panjenengan menika sinten? Aku Damar Wulan. Damar. Kosok baline sapa? Kula wajib. Sawijine. Kula kuyengan. Waeto lan pepuyengan. Mapan ana ing Taman Puralingga kapernah apa kelawan Muruh Bisma Minak Jinggo. Garwanipun Kang Mas Urut Bisma Minak Jinggo. Yen kaya ngono ning kene aku bakal tetulung kelawan kowe. Nanging aku duweni sarana. Apa? Sekirane aku bisa ketemu Ijen lan Ijen lawan Muruh Bisma Minak Jinggo. Bebarengan kelawan aku manjing ana ing tilam Monggo pagunungan. Kanjeng, monggo Kang Mas. Suasana ing Taman Porolinggo sepi garwaku rano. Pangerin, menika wonten wontenipun kakung. Kae ana suarane wong lenang karo wong wedok ya. Nggih. Coba ndakung. Nggih. Yuk jayo. Kula wae. Keparu. Jebul garwaku wae to pujengan. Ana jero sentong dipangku lawan bocah lenang iki. Cetha menika kena dateng jenengan lho. Iyo kaya ngono ya Yun. Coba aku pengen ngerti kisana. Jenengmu sapa lan saka ngendi pinakamu? Aku Damar Wulan. Damar Wulan. Wani mlebu Taman Porolinggo. Jawab garwaku wae tolan pujengan. Loro atimu sakwise ki weruh. Lamun to aku kelakon carem asmara kelawan garwamu. Kabeh mau wis tak sengaja Wurut Bisma. Ing ujug aku mung kepengin ketemu kelawan kowe Ijen lan Ijen. Ngertenono. Cedhane aku minta sraya saka Praja Mojopahit supaya ngendakake pakartimu Wurut Bisma. Yung cedhane kowe minta sraya Kraton Mojopahit. Ora kleru. Yen pancen kowe sawijining satriya sekti Mahabara, ayo adono Wurut Bisma. Budi tak sembahyani. Yung jayu Nggih. Damar Wulan tumekaning pati. Leres. Mula jogonen mayite sesuk-esuk bakal ndak pocok janggane tak tanjir ana ing alun-alun Kadipaten Blubangan yo. Kula Mongso bodho nggon nuntut. walah kalah. Ngene iki yo angan bebek pinggir kali. Dayun sobek kon nggone wong mati.
kon anggonku tetandingan kelawan Wurbisma Minak Jinggo. Nanging kasunyatane aku kasoran ing yuda. Merga apa? Wurbisma pindhane Jawata katon. Menungso kang sekti Mahambara. Mula kanthi kuwi akeh perangane Pungga Praja ana ing Praja Majapahit. Padha gugur ana ing Naranggana. Lamun to tetandingan kelawan Wurbisma Minak Jinggo. Merga Wurbisma Minak Jinggo duweni piyandel loro cacahe. Gada Wesi Kuning, Pedhang Kunta Sukayana. Lamun to gedhe rasa tresnamu kelawan aku mung njaluk cidra pusaka Wurbisma Minak Jinggo ulungke ana ing tanganku. Kados ngaten rantos sawetawis kang. Sing ati-ati. Paestolan kepuyengan. Sawetara ana ing sisihku. Wurbisma Minak Jinggo. Perang durung ana kerampungan. Tak jaluk lawan kowe baleni saka wadang tanding ana Damarwulan. Kowe Damarwulan Kaget Wurbisma. iso bali urip meneh. Isih wani nyumbari Wurbisma ya Minak Jinggo. Apa sing mbok piandelan? Sawang. Perlu. Damarwulan Wurbisma. kuwi pusakaku Gada Wesi Kuning lan Pedhang Kunta Sukayana. Pancen kaya ngono. Balekno ning aku ya lan yen kowe kepengin ngepek bojoku. Pek-peken bojoku sakloron wae lan puyengan. Waton pusakaku mbok balek kene tanganku lan. Kowe kepengin baleni pusakamu. Iya kaya ngono. Barengi oncate nyawamu. Paetolan kepuyengan. Iki kula Kang Mas. Pinangka dadi seksi lamun to Wurbisma Minak Jinggo mati saka tanganku. Sedelok meneh aku bakal jumeneng nata ana ing Praja Majapahit kanthi jejuluk Prabu Brawijaya Damarwulan. Pawiyatan sampun